Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Si pemirsa iki urung ijek menunggu pemirsa. Urung lahir. Konteni apa, Dik? Konteni yang tuh ngaten. Itu dari mae-mae sekolah. Kabeh ndelok bae wis ora ngrong bae kabeh. Bae wis teko kabeh lendang wis lengkap. Esuk-esuk mau kan yo anu, Dik. Sadurunge ro kan enek sing ngirimi roti. Heeh. Lah aku gak ro nek lahiran saiki kan gak ngerti. Akhirnya yo tak terima ae. Ya alhamdulillah iki barangnya roti ini yo wis teko, Mbak. Lho. Oh, sing kei piring. Dari pemirsa. Roti pizza sama roti ini. Pizzanya buka. Dari Mbak Rolita ini. Terima kasih banyak Mbak Rolita. Ini nah deh, Maksudnya iras kok karo mangan iki. Orang bawa kok. Kene mungkin. Kene. Angkat tangannya Mbak Ti. Ya Mbak Ti. Udah diputar kalau marah kok. Apa sih? Jadi terima kasih banyak untuk Mbak Rolita gitu. Banyak-banyak ngirim makanan kemarin udah ngasih dagangannya Neng juga, terus ini ngasih pizza sama bolen pisang banyak sekali, sebagian dimaafkan rumah gitu Mbak ya. Yang dua ini dibawa ke Dibawakan Mbak Rika. bawa ke klinik sini buat dimakan. Yang rumah sudah dimakan buat bareng-bareng Mbak. Terima kasih banyak nih. Lancar rezeki ini sehat selalu untuk Mbak Rolita. Amin. Dan dimakan. Besok Rika bilang saya. Bilang sih. Iki dibuka ya Mbak Ti. Buka deh. Ini rasanya manis pizza itu. Kayak ini. Iki wis tugelan iki, Dik. Sama betul bisa. Mbak Rika cek sehat banget nih. Dia ngompat bolos STM. Mak Nih. Mak, monggo Mak. Wis ro rasane pizza purung berarti. Rong tau mangan pizza karo wong desa. Iki koyo enuk nggih. Karo pemirsane Alhamdulillah. mau yo nganu Mbak Ti. Paling wong desa purung tau tembus. Terus yo tenan. Dikirimi, terima kasih banyak. Terima kasih banyak buat pizzanya dan rotinya. Mbak Jun, bisa Mbak Jun. Kayak mae. kayaknya nanti juga ngambil gelek nanti Mas Nih, si mae. Teh anggar sih. Angel. Dicuwil ae wis koyo nyuwil anu kae. Ini roti asin. Masih Iya Mak rasane Mak. Iki wis urung tau mak-mak yang paling. orang tahun desa kayak mana? Enak sekali, cocok. Enak sekali. Lek nani Enak iki timbang serabi. Dan mau mangan saiki. Sampeyan lagi. Roti iki ya? kita gedene iki ambek Iya, gede rasane Mbak Jul iki nek nyeluk rotinya. nek nyeluk Mbak Jul. Bisa. Terima kasih yo wis ditiliki mrene. Muga-muga nang lain. Sampai keluarganya ngumpul. Mbak Siti orang jajal Mbak Siti. Wis. Jajane kok Mbak. Reaksinya kayak Pizza Mbak. Jajal. Kita serangkan enten akuan. Iya. Motongnya Mbak itu seperti mak. Dipotong nih. Ora tak. Ya ora kena Ijek akeh iki sapa? Motongnya Mbak. Nah, Seperti mak. Ndek mau seneng omah yo tak kon bagekno ning to, Mbak. Daripada sesuk mampu ngenteni aku kan. Mambu ini, iseng kilo sih kita mambu sesuk iya. Nah sing kae kan. Makane terus tak kon ben dimakmane aku. Bagi-bagekno. Tapi nek iso yo video nek gak yo gak apa.
Ki pemirsa ya wis dimaem. Istimewa. Iya wong late wong Jawa mari yo ngene iki gak patok kenal mangan ngene-ngene iki. Terima kasih, Mbak. Tapi ya alhamdulillah berkat Mbak Rolita rasanya pizza. Iya kak. Saya tak pengen wi. Jadi kan belum roti kita. Amit yo. Amit yo, Mak. Tunggal mawon. Nah. Terus sampai ning dhuwur piye ora tak pekno. Makasih banyak ya Mbak ya. Kalau itu enak banget pizza. Kolong kotak memang. Ini Ayo beneran ini panganan Mbak Rolita. Iya. Makasih banyak. Karena di mana mau nggak jadi ngomong sama Tanggung Mak. si Tenogo. Iya, Mak ben tenagane ben rasa. Yang ini di mana pidang? Enak-enak Mbak Rolita. Makasih banyak Mbak. tenggorokan ya. Enak gue jaminan. Engkau tak dibunuh sih namanya. Kau nyanyi itu tak bisa. Ben rasa mek. Ladang. Nek ngopo? Nek lahiran. Maem. Amit lho iki. Wis terima kasih Mbak Jul yo wis ditiliki. Semoga nang lahir. Lahir. Monggo lahiran lancar. Iya. Dimong lewar so anu ya wis berkokene Mbak Sus. Yang banjirnya enak ya. Iya enek sitok leh ning kono. Ning plastik ya, Mak. Dari kau ke telak. Di kedele cilik iki. Sing gede berarti. Memang kalau gitu. Amit yo. Nanti Jadi nanti saya ingin berbicara. Amit-amit. Aku kan apa no namanya itu coba. Beneran nih. Kamu betul lah. Yuk, kangen. Ini. Jadi empat kok. Masa disik-isik kuwi penak. itu mau tak isi-isi ya, Mbak. Bete iso. Nah, kita kok mate pegel-pegel orang ngobrol. Biasanya ki pegel. Hilang timbul. Nah, disik-isik ngene kan biasanya kaya Kecap piro Dik mau Dik? Rene jam piro? Gitu Pak. Jam orang Pak. Dik mau setengah piro, Mak? Setengah 9. Unjul Biasanya ini kan harus kita di opong. Oke pemirsa sampai jam setengah ki. Tambah setengah. jam piro? Jam piro, Mbak? jam 4 kurang Setengah 4 ya pemirsa tak kira jam apa 2. lupa? Campur aja. Kok kesusuman lah Mbak Jul? Pemantau ya. Kok lain ya? Pemantau cewek kan kayak. Ya sing ning kok aku nek delok anu aku enteni Mbak Tio. Iya, aku wis kadung buka aku mau enteni nek tas sekolah. Mbak Rika ini tak tinggal nih ngisor sih ya Dek. Iya. Nek iso timbak iso segoro. Mun awake nganoni mumpung awake ku ngrasakno lara nemen. Ya, Man. Ya, ki anu Diblok-blok itu no. Maksudnya kok anu kok nek saya tapi kok nek sama ora ngrasakno mangan. pada kaya susi deh ngambil Itu ngelahiran terkuat ini kan butuh Saya ini terima kasih banyak iki lho. Dia mau masuk sing ngeterangan Mbak di mobil. Mobil ya kok ya sing dingin brodek par mobil kuwi kita mobil nang apik selingker nek. Kok mobil terus ki mobil apa? Wes to sabar. Iki dingin to sing model sapa? Kok jane lah kok batang. Nanti mau WA tak terus tak balas sih. Anu Mbak Rika mau lahiran Mbak. mobil tuh. Sampai kok sak toko ya ada iwak kuwi. Apa angge iku? Lah sejari mau ini hartono muni kaya pizza kok masuk opo adek-adek kaya bok iwak ngono lah aku ki ngono. Dadak dibuka ono tiduno. Nang jero kena mobil bok ini. Nah, mesti ada kaya asmawan ngono lho Jul. Kamu mati kan ngono kuwi. Nek ngomong loro ngomong lho Dik. Cuman Di bengi aku delok
Leso lah dek ibu ngono no. Oh dandan sanyo wingi. Dan pralon. Ini asal jalan. Lah kuwi dek isa mbek Mas Hari piye ceritane? Lha udah dadi pralon patojo lho kae. Alah aku. Aku saiki nak bengi delok kuwi terus. Kok bari kok iso kok nyandungi. Malah dari sum jarnya muka Pak Nabi Tringnya. Anak apa? Orang ganti bang. Saya acara tandur kan, sampai kan nonton acara tandur. Ya oke pergaweannya acara tandur. Pokoknya boleh duit nanti, saya Pak Nabi Tringnya jawabin. Ya bang ini kak samping anak melok ceker, tak yo. Terem Mbak Ti omongnya ra iso alon to pemirsa. Buan terek ngomong. Rumah sakit kira buan terus dulu. Lah jangan saya kusum nyewakan malah ngaget. Wis kulinane. Dia harus ngaget sing kusum. Wah, belum mungkin pergawean tandur aku. Lagi sing kujerna, wong matur sedina, kok matur kok sedina kan ya tantangane. Anu gitu. Saya Nunggu kok sing tetel kuwi lho. Berarti aku ngono sama enggak boleh? Ya 100 berapa? Kamu terapi dia enggak? Iya. 100 berapa? Kan. Wis. Cek saya tapi suka tetap tahu. Cara mau mati dulu soalnya Ini anu kok ombo ya ngene, Mbak. Ayo Tin. Mana saya? Lu ice. Aku mah kuwila. Lagi dulu anu kan batu kiki. Iya. Tak kira sing lapangan gitu sih. Sampai lapangan wis ke aku sakjane. Mbak Ti. Lagi Mbak Ti wis gawa kloso Mbak Ti. Berarti gelar. Pokok. Lagi Bulan kono ya. kira pemirsa wis teko. Kono pasti. Dapat tak Kelasane wis teko. Binti kebubukan mak jen. Di kono lah kan? Di kono. Tak gelari kono kok. Heeh. Kan terawate kok ngono. Oh iya. Sampai terawate. Yang pojok kono ya nek. Sokok mbok dengar. Mungkin Motor. Apa itu? Aku toilet. Yang toilet ning kene gak apa, Mak? Kene toilet e, Mak. Yang pojokan nggih wonten. Nyuwun pamit ya anu. Kok pamit kesusahan. Dewe tidak tahu apa. Kalau beda aku nomor harus ke anu. Gak tembok bawa aku. Aku nomor lu Terus ngene tamu nih. Iku ngelokno iki cok enek cok ngono. Anu gak ngono. Ya. Dadahku wali berapa? Anu. Iya lah. Ngene. Iya. Gak kayak cok ngono. Kudu cok sing ngono. Lah cok de. Lah kok kene antok tok kayak yo. Yo ngono saiki. Wes ngene. Wes. Mana? Ini ya. Terima kasih ya. Kuwi terus mbok ana sapa? Master. Kuwi mbok ana sapa? May lalang gila. Ini. Hati-hati. Ayo. Kalau kena bahwa. Ya tak kena. Kalau lala nih jero. Apa? Lala po. Roti lala. Kamu dikasih panian. Lala roti lala. Kasih panian. Dek. Nah, terima kasih. Sama-sama.